warahmatullahi wabarakatuh. Malam yang begitu indah, malam pula yang begitu damai. Semoga kita semua damai selalu, bahagia selalu, tenteram selalu, akan banyak rezeki pun, panjang yuswani pun, dan juga akan bahagia keluarga pun, dan juga tidak ketinggalan pula akan cepat lunas ngertekan genutak wali dosa ngetarani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Imamul muttaqin sayyidil ghurril muhajjal sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan daimatan bidawamin mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitamil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dzkuru nikmatallahi 'alaikum idz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi wa yumsa'alahu fi asarihi fayasil rahimah syahadatal kurama masyayikhinal aizah. Ujuk katur kepunden kita baik para alim dan para ulama, khususipun panjenenganipun Bapak Kiai Suyuti, panjenenganipun Bapak Kiai Ma'arif, panjenenganipun Bapak Kiai Habib Al-Had, panjenenganipun Bapak Kiai Mustaghfirin, panjenenganipun Bapak Kiai Awilin, angel-angel asmane niki. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Komaroren. Ini yang paling penak Saiful. Iya. Sedanten pepunden kita ingkang dalu punika alhamdulillah sama rawuh. Muga-muga kita sami pikantuk barokahipun. Sehingga gesang wonten ing alam dunya punika pikantuk katentreman, selamat dunia lan akhirat itu. Baik juga pangemban mangbatipun projo satriyanipun negari. Alhamdulillah pula niku khususipun Forkom Bincang Kecamatan Mungkit dan wabil khusus niki beliau Kamas Kapolsek. Niki nem niku kula menehi Kamas. Nek jenengan ibu-ibu kali kula aja muni Pak lho, kula ya nom Dik Yai. Mbak Di tak tendang semua. Kamas Kapolsek hadir bersama anggota. Ingkang estunipun ugi Bapak Kepala Desa, Bapak Carik, segenap anggota BPD dan juga para Linmas Kadus RT RW, sahabat Bangser walaupun bangsernya mboten seragam. Konco-konco. Bagus. Estu ingkang tansah kita hormati. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan matuwon dedalem wonten ing Kukuban Jetak 1 ngoten nggih. Jetak niku dusun apa desa? Dusun. Nek desanipun oh mungkin injis.
ungkai, yang mana sesepuh bini sepuh siang malam senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua khususipun ingkang somo rawuh umum wonten ing cekak mungkit Allah menakdirkan untuk menjadi anak cucu zuriat yang solih dan solih. Karena apa? Besar harapan orang tua, orang ketiru, orang tua. Ini adalah sangat-sangat menginginkan agar anak cucu kita semua menjadi anak cucu yang solih dan solihah. Ini nama bodoh. Estu itu besar sekali harapan. Hingga wong Jawa riyen niku cok ngendika ngeten ya ora muga-muga direwangi nyambut gawe mangkat esuk Bali sore mangkat sore Bali wah kowe cekin kowe nginep niku rezeki dikumpulke nggih kadang neko kathah sithik niku arep nggo tinggalan anak nggih mboten mula muga-muga mandi dungane tiyang rumiyin do duwe anak anik anung putra mursid anandito tegese anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero bisa bekti marang wong tuwa sakloron migunani tumrapi bangsa negara lan agama amin Allahumma. Tapi juga kita mengingat zaman yang semakin modern teknologi niku sakniki wah Masya Allah semakin menggila nggih mboten ini pengajian mawon niku yang hadir youtuber niku wis ngeri tapi pating cuantel karangan dia ini oke spiral tadi oh apa oh viral beda apa Bu spiral karo viral beda apa ana spiral apa to alah tak tejaksen ora sing dipasang nang ndi jan nang kene nang irung niki zaman yang semakin modern iki putra wayah awake dhewe niku wah Masya Allah lare-lare saniki Masya Allah ning jane nggih nuwun sewu mboten mung lare nggih piantun menungso nggih mboten zaman saniki niku gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat cacat melarat Joko Dudo perawan rondo niki bendina niku sore sing gawe dolanan mung HP nggih napa mboten nggih monggo mudah-mudahan dengan HP tersebut niki khususnya panjenengan semua bisa mengontrol dengan putra-putri panjenengan ngoten nggih gunakan HP tersebut untuk perkara-perkara yang bermaslahat ngene mboten yang bermanfaat kandhani ojo nganti dodolanan HP malah gawe judi online ngeslot niku ki tenan niku ki larangan agama ya larangan negara niku mun asli ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang nggih mboten mboten nonton wong sukses saka judi niku mboten nonton dadi bangkrut ya pirang judi niku sing sugih niku mung bandare mawon sing daerah kono-kono hati-hati nggih mboten bahkan luar negeri ya mau jare ono nang Thailand niki dhewe iki ngguwangi duit Indonesia dibuang ke luar negeri nggih mboten sementara tetangga kita saudara kita yang bekerja di luar negeri nggih mboten niku menginginkan agar uang-uang luar negeri masuk ke Indonesia devisa negara aku sing nang negara Indonesia malah nguwangi duit maring luar negeri lewat judi online tobat nggih Bu nggih temen ora ono yakin
ora ana wong sugih mergo cuti dadi melarat pirang-pirang ora ana meneh wong gletake wedang ora tawak itu ora ana malah tengar-tenger loro sanggale tok wis ora karo-karuan wis ngono wis kadung kok ya atuh ora tawake kudu luweh ora ana anteni kaya tenan malah nekem mundur awak. Wae wedang warna loro itu tutupe warna loro selen. Iki lho tutupe iki. Iki ini. Ini ora ono maneh. Perkara sing kon padha ki ora ono. Kayak tutupe teng selen. Ora ono. Wis ora magurus. Judi niku Bu, jawabane mung napa? Jajal dijawab. Judi. Mak. Wis muga-muga awak dhewe dadi wong sing iso ngindari nggih Bu nggih. Nah iki ngomong kelingan agak terus kesandang ndak lali. Dulu Bu. Dulu itu banyak orang yang bahagia, keluarga yang bahagia. Gini bener. Dulu banyak keluarga yang sejahtera, yang damai, walau ekonominya itu pas. Gini bener. Saat ini oke keluarga berantakan gara-gara kowe niku tenan. Kalau kula niku gajah kemutan mbok niku kula niku nalika bapak kula kisah juk wangsul ngoten niku ta Bu. Niku mbok niku wis jangge toto tenanan kok. Wis cukup kowe wedan jangan siapake. Utawa sego centongake, gletake nang ngarepe, kon dahar tunggoni niku bojo jaman biyen. Wong wadon jaman biyen. Sakniki blas. Selalang bali nyambut gawe ngekek luweh ora luweh. Mbadok luweh ora luweh. Malah ana sing ditinggal titokan. Ana ora Bu? Sing tukang titokan ana ora? Wonge ya teko. Loro. Wedok nang panggung. Lah. Menungsa cepul tak pikir kiai. Urip meneh. Ya Allah. Wis ora karo-karuan ngene kok. Ayo padha ketuane. Ora. Leo. Wis ora karo-karuan. Mula-mula cok ngomong ana wong wedok jaman saiki kok gelem njukuki sego jangan sing lanang kon dahar tunggone bendina kuwi ora menungso. Widodari. Aku banget kok. Bohong. Lah nek niku ngoten belum seberapa. Nggih mboten. Tapi yang paling mengerikan iki lho, iki kudu dimirengake, guys. Mosok wong wedok wis duwe bojo lho. Bojone nyambut gawe bengi statusnya malam ini aku sendiri guys ini aja. Gila kode perselingkuhan lho. Akhirnya kadusnya komen tak batiri pohon. Erwin yo melu-melu. Aman ora? Ya ini ya komen kok, Sherlock. Ngawur wae. Yo enggak cah soleh. Wah tenan ra. Ayo nek aman ya kepiye meneh. Inilah manusia. Maka mudah-mudahan tentang HP saged dipun gunakake sing sae ibu nggih. Oke, sesepuh Effendi sepuh yang tansah kita muliakan dan juga panitia penyelenggara. Ya niki pengajian dalam rangka apa tuh? Oh, halal bihalal dan pembukaan pengajian malam Kemis Al-Istiqomah Desa Ongkech, yang mana segenap panitia malam hari ini tentu sudah didukung penuh sepenuh-penuhnya oleh masyarakat Jedak Satu. Semoga amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala.
telah memberikan fasilitas untuk pengajian nggih Bu nggih. Wis jereng karpet, wis ada selonjor. Wah, sikile gek mongko ora nganggo kaos kaki. Ungkake jeplok-jeplok. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Terima kasih atas penjeplokannya. Itu dengan happy ya, setelah happy ya. Dengan iringan doa jazakumullah ahsanal jazaan katsira. Amin Allahumma. Bapak Ibu yang dirahmati Allah jamaah, malam hari ini kula ki ternyata teng panggung kok mboten piyambakan Bu. Iki kali kanca-kanca qasidah modern saking Zrumbung niki lho Aziwa, dan juga menghadirkan 2 bidadari niki saking kayangan Dandang Manguri. Kan dia balane Turko niki estu istimewa estu niki suwantene buah juara 1. Ada 2 ekor artis, 2 biji udah buat. Ada 2 artis yang mana istimewa ini juara 1 lomba lari dari kenyataan hidup. Atau Pak Kiai mana? Pokoknya cancok om lepek kaki wong. Eliu. Dan juga orang, dan juga perah semangat. Alah caranya. Mobil kok rondo. Meneng dobleh. Ora. Senengane arep godho wong ora cah saleh. Papene kok ora kena dibuka-buka. Ora. Rocep tendang. Ini matur nuwun nggih para Mbak Hajah nggih. Niki alhamdulillah berkait jenengan sampun hajah. Ning hajah duduk. Deprok. Sarung kok ya. Hajah duduk. Didukung pula rekan kita dari kru audio sound system dan para zikir. Ngoten nggih. Niki amit sewu bagi para netizen nggih Bu nggih. Nek komen yo sing hati-hati lah. Sadar saya sendiri niku nyuwun sewu Bu. Kula niku jane nek ken ngaji pun payah. Wong kula niki mboten bangsa ngalim meneh kok ulama niku babat blas. Cara ngalim iki mungkin malah ngalimpekake. Apa meneh kok kiai niku cara kiai mung kiai karo kiyu-kiyu. Maka malam hari ini wis pokoke dedongengan nggih Bu nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, oke, berbicara tentang halal bihalal ajeng mboten jeladrah. Wong ngomong niku nek mboten dipasti kali temane cok jeladrah. Kalau kita berbicara tentang halal bihalal, ini memang satu-satunya budaya yang sudah berkembang pesat di negara kita, Kesatuan Indonesia. Ini ngomong Indonesia loh selalu. Tenang, mula budaya negara kita Indonesia ini satu-satunya budaya yang bisa membuat manusia berkumpul, tertawa bersama, itu, dan juga bercanda bersama. Wes mungkin seneng lah Indonesia itu. Moga-moga kita senantiasa memohon kepada Allah agar negara kita Indonesia ya Allah tetap diberikan kedamaian, tentram, bahagia. Allahumma tenang Bu. Kuatah negara sing ora kenal karo halal bihalal Israel iki berbeda. Mulane mung perang. Temen Palestina ya ora patek. Iran apa meneh kae sing dipimpin Donald Bebek blas. Ana mung arep perang nyerahi kancane. Temenan. Ngoten. Alhamdulillah awak dhewe niku urip nang Indonesia. Maka Allah yarham Simbah Ki Hasyim Asy'ari dulu pernah ngendikake hubbul waton minal iman, cinte tanah air kita itu sebagian dari iman kita. Ya teh, oke teh.
Ya Bu ya. Jadi cinta daripada tanah air kita, cinta tanah air itu sebagian daripada iman kita, sebagian dari iman kita, iman pada Rabbnya. Alhamdulillah. Mula deling-eling wong Indonesia ya kudu seneng karo negarane Indonesia. Ngene mboten? Khususnya wong Jawa Tengah ya kudu seneng karo wong Jawa Tengah. Niki temenan, apalagi mungkin Magelang mungkin ya kudu seneng karo kabupatene kecamatan. Niku tenan. Akhir-akhir ini kadang ngono lho. Wong urip nang alam dunya, urip nang Indonesia ora patek seneng karo negarane. Iku yo maksude pripun gajah? Gini mboten, urip nang Indonesia ora seneng karo pemimpin. Yo bila mana pemimpin kita itu memang salah, yuk bersama-sama minimal awak dhewe iki ndongaake. Nggih mboten? Kula didongake tenan Bu. Ya Allah, sareng kok. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita khususnya negara Indonesia dari tingkat RT sampai presiden, tetapkan mereka ya Rob untuk menjadi pemimpin arsalah ambiya zawil fatonah bisidqi wa tablighi wal amanah. Allahumma tenan. Karena apa? Nek pemimpinnya kuwi temenan amanah sidik amanah tabligh fatonah, maka negara akan semakin jaya. Allahumma. Ini nek pemimpinnya wis do ngapusi ra karu-karuan ya ngeri nggih Bu nggih. Ngeri lho. Kadang kula niku nek ndelokke negara liya nggih cok iri. Nggih ta mboten? Iri niku kalau kita berbicara negara liya lho nggih. Mboten teges kita niku mengkritik pejabat enggak, tapi irilah. Ngoten lho. Kaya winginane niku lak wonten musim nuwun sewu perang to Bu. Iran niku wah sebulane kok rodalnya ya istimewa. Pecet saka Iran niku jet ngeten niku. Diarahke ten Israil. Mboten nang niku Israel. Niku kan ceritane nek delok petan niku lak mlumpat 3 negara napa kali negara kan. Niku iso titis niku. Pecet mboten ning puluhan lho niku lho, atusan lho. Pecet jeleng ngono. Ya ora goblok. Maget-maget aku. Tendang ya. Tekasian. Pasane. Wong iki nadoh kok jeblok ku lho. Lah ku ora pas kuwi. Kuwi jeblok nang dhuwur kuwi. Wong wah. Ora lucu lah, ora lucu. Nang ngene iki ora lucu, nek ora lucu. Ora lucu ya, Dik. Kok coba. Iya iya, ada. Ora lucu. Mbah tenang iki. Wong saka Iran tekan Israel kok gawe resok tengah kok jeblok lho. Niku ler kan Israil tepat. Langsung. Lah nggon dhewe niku kadang-kadang cek ora pas nggih. Contoh kaya bantuan BLT. Lah toh niku lak mau nglumpat RT kok iso meleset. Tiang tenan. Ora tepat sasaran jenengan. Sing donge nampa malah ora nampa. Sing donge ora nampa malah nampa. Kepiye teki? Wis kelira-keliru lah. Muga-muga niki lah berita-berita sing ora pas. Muga-muga Allah ki nglurusake. Allahumma. Kula kena ndelok berita saniki nggih mumet e. Temenan adanya MBG. Bendina do nyembelih sapi barang niku 9.000 sapi setiap hari iki yo MBG ngendi wae yo yo. Ning pancen do nyembelih sapi ning Royco maksudnya ngoten. Royco. Maaf Jenderal. Presiden sing disembelih Royco. Ora sapi. Royco nyen nggih. Temenan kok anak kula urung tau oleh wak sapi ya. Royco pancen iya. Ning kan gambar sapi ya bener nih orang ngapusi. Pun ora mangga buka. Oke. Tekan kono iki kepiye to iki? Kacau. Bapak Ibu. Piye to
berbicara halal bihalal, halal bihalal ini memang erat hubungan dengan kesalahan-kesalahan kita. Gimana? Yo iya bu, yo iyalah, iya toh. Karena apa? Kita itu manusia. Yang mana manusia ini adalah makhluk zoziza. Ya ini yang geraupnya. Kami itu tekan di mau kami. Ini gue cewek ya. Ayo kita kita teman-teman ge. Karena manusia itu penuh dengan salah dan dosa. Mula nek wong Jawa to Mas, ndakake manusa iki kena cetha menusa. Apa? Menus. Kakean dosa ning ora rum. Yo nek sing sok nglaporke nyembelih sapi 90 barang kuwi dosa ora kira-kira. Ya dosa wong kasih bathike menus-menus ning wonge kok. Maaf Pak Presiden. Ini kita bahaya. Maafkanlah gitu. Lah nggih mula menungso ke pancen menus kakean dosa ning ora rum mongso ngono lho Bu. Maka dengan adanya halal bihalal budaya kita Indonesia, berarti wong Jawa niku istu Pak. Wong Jawa niku ngilmu lantik. Kula cok matur ngeten. Urip pengalam dunya niku angel. Arab digarap, Jawa digawa, insyaallah urip selamat. Allahumma eling-eling nggih. Arab digarap, Jawane digawa. Niku hanya wong Jawa sing bisa tafsir ngoten. Contoh kita tahu tatkala bulan suci Ramadan Rasulullah bersabda mengkoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yang artinya barang siapa di dalam bulan suci Ramadan beribadah eling-eling nanggon bulan suci Ramadan ibadah awan poso bukono kuwi awan poso ora mokal-mokel bengi traweh iya betul syukur gelem tadarus Al-Quran maka ghufiralahu ma taqaddama min dhanbi dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lah ngendikane dawuh Rasulullah yang itu yang sing nembe niki ini dosa yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho Bu. Lah wong Jawa rumangsa nek dosane dhewe ora mung karo Allah ning karo sepadha-padha menungso. Mula njuk nganake halal bi halal. Ngoten nggih Bu nggih. Yo mbok menawa ya ora mung menawa dosane dhewe kathah karo Gusti Allah. Malam hari ini khususnya jedak niki beristighfar terlebih dahulu nggih Bu nggih. Yo istighfar terus. Astaghfirullah rabbal baroya astaghfirullah
ya memohon ampunannya, bersujud ya mohon ridhonya, tetap beristighfar. Paling kopi kok gelas cilik, sedot sepisan gare ampase. Matur nuwun Mas Guyon. Bu, oke, kita sadar bahwa kita adalah manusia yang mana banyak dosa, banyak luput, gitu mboten? Mula dokai istighfar itu tenang, masa lalu kita banyak dengan dosa, gitu mboten? Luwung dosa niku kata ajur rampung jek lunga ya dosa, mlaku luwih mburi panggung utuk-utuk dosa, pindah mulai jan kopen temen lagi mbok ya luwih pindah rono ya ora dosa wong pindah. Ijis iki lak delok saka kono biyen kok sing saka kene bagus ya. Yuk orang marah sing saka kono gajal kok piye. Ya tetep jos kok ya. Sengit aku gedhi. Dosa ki kathah kuwi. Apalagi masa lalu kita niku ketoke awak dhewe kathah dosa. Gitu. Gini itu oke, kalau kita melihat malam hari ini ngoten Pak, semuanya the best of the best. Temenan loh, iki wong lanang ya kaya-kaya dolan di dosa kuwi Mas. Wah, darani pecinan, batian, seragam. Wong lanang yang rembug seragam. Lanangan opo? Ora apa-apa. Nah, biasanya sok seragam kan ibu-ibu. Ning temenan bapak-bapak ya seragam gaya aja. Nggih mboten? Kaya-kaya ora duwe dosa bajingan, batikan, sarungan, pengajian, lutut. Wah, kaya ning wong lanang nggih kathah dosane nggih Bu nggih. Temenan jenengan ajeng preso. Pokoke dalu niki kula ajeng los temenan. Ning ora dol gemblung. Los tok. Oke, kita fair lah. Mungkin ini dongeng kok Ibu nggih. Nuwun sewu. Kalau kita mau fair, wong lanang itu jujur banyak dosanya gitu. Yang sering dilakukan oleh kaum laki-laki, kula bojo jenengan padha Bu. Apa? Wong lanang iki nek kon ngilangi goroh karo si wadon angel. Niku kata-katae. Ngasih ana lagu barang niku kok. Oke tulodo wong sencitra urip rekoso mula wong cetak lha iya ta wong lanang rungokno aja cocok seneng citra lamun siram citra marang monggo urip rekoso mbok ya sing sadar sing nrimo urip aja nikane no temenan sing paling sederhana niku Bu nek ditakoni sing wadon Mas apa duwe duit kok blas duit wae duit wae
temenan iku bodo warna-warna malah wingi genah kaya jeplak anake halal bihalal keurungan jarep nggo bayar Saiful kiyaine sing gawe gara-gara Saiful iki ya jal muni gara-gara Saiful padahal Saiful nek diundang ya ora lah bangsa ngono ki ora patek ngarep-arep cah gleleng adake cah pipis wah cah kandel tenan kuwi acara upama kok kon ndongeng kon ngaji kok arep-arep kaya ngono ketek saru ya temenan kok gedebus yakin iki mung sekane iki alah gedebus temenan bisa ning kan luwes saru nek sudah jelas ora ya to ya kuwi lah mau lah gedebus temenan ya wis ora duwe duit wae lemone ra duwe duit begitu metu tekan pertelon dilalah nang pertelon mrikone kok dilahi kepethuk karo Sri Randane selamat ngono ya jane ayam yang mudi lah astagfirullah kuwi temenan ngeri lho iki ning ngene lho Bu wong lanang ki jane lecok nuwun sewu lho njlemeke dhuwit nggo 50 nggo 100 niku jujur lho kuwi jenengane asline dhuwit lanang alah cerewet lho ngono sik aja dadi ngeten Bu wong lanang niku nek sing seneng ngerokok kaya kula ngeten iki niki jujur nek nangkalan kumpul kepethuk kanca niku kok ora nggawa rokok niku jan yakin Bu kaya kethek gebedil tenan ya celilah celili tawane kancane yo nek ngerokok aku kayak ora kayak ra duwe maksudku wis leren kok tapi nek ora gablek kuwi tenan kuwi jane mung ngono kuwi krana apa wong lanang iki sadar ngono lho duit sepiro-piro niku anggo mlebu nganggon wong wedok nganggon bojone ku arep metu angele lho kadang iso nganggo fotokopi KTP barang surat keterangan tidak mampu tak tebak mulane kuwi dereng eling ngono lho nek sing lanang ki klitih jan kek ora nyekel kae to yu kok jenengan iki duwe cekelan kok kirane ben cukup takoni napa to Mas sida kumpulan RT po ya sida padha mangkat urung sik ngene kancane duwe dhuwit butuh rokok ora tawani kuning sing iso ngono kuwi wis rusak ngene iki lho sedemikian banyaknya perempuan yang hadir belas ngomong ayo jujur lah wong kadang sing lanang patuk wae langsung dipaidu kok nah lereng wong muda tudut wae nah mbok yo iman awake ngono lho iku nunggu gawe jajan anake leren ning rokok ngukoni rokok aja wis ngono kuwi padahal nuwun sewu lho wong kuwi watuk niku urung mesti gara-gara saka rokok ora heh-heh tenan ora heh sanet meteng zaman dulu iki mungsuh iki ngono kae wah temenan mbah-mbah ya luweh kok ngeten Pak luweh kok ibu-ibu asane meteng ya ada leboni khotam bayar malah baik nyok sana nyok ngawur wae lauti nyok beneran lara aku tadi ketemu karo wong jetak musim temenan gini wae kula cok matur ngeten iki ayo awak dhewe niku urip nang alam dunya ya saling menghargai nggih mboten wong niku watuk dereng mesti krana rokok tenan Bu wedhus ora tau ngrokok ya watuk ora seman cerewet temenan kok ya tak dongengi pun niki rilek nggih niki dongengan sing rilek nggih niki cara tekan jam 3 apa-apa to oh ya ora apa-apa kok sampeyan turu kabeh
ya ini sing dobleh dhewe. Tak dongengi Bu. Biyen niku wonten napa ya? Cara bahasane ya preman lah, preman ki tengik, cara bajingan tengik. Dicekel karo raja. Telu niku dipenjara kabeh. Ning penjara ringan mung kawan dosa dinten. Ning preman telu niki Bu niki ngono niku mirenge. Niku kesenengane dhewe-dhewe. Ana sing senengane mung medokan. Ana sing senengane mabuk, ngerokok. Lah, gelem dipenjara ning sing senengane mabuk ya kudu diwehi minuman. Tenan karo raja niku tenan dibutuhi Bu. Lha pokoke penjara 40 dina duwe minuman 10 dream. Lah yo genah seneng mabuk kok yo kan 40 dina yo. Aneh sak drime entek 3 dina ya to. Wis 10 dream. Sing seneng wedokan nggih mlebokke penjara goleki wedokan niku 10 ngeten-ngeten iki 10. Wah galak-galak ngene iki walah ngeri lho. Wah wali sih wah dadi sepidol. Itu ya ditambahi orang ketambah ulu kiri ulune Pak Kiai tegang-tegang iya galak-galak kan itu 10 baca bayang lho kok ngeser campur itu lan itu hasil setunggal waring rokok itu lho 10 gedus singkat cerita 40 dina ditokke sing tukang mabuk keser-keser mati Bu ngombe 10 duit mati wis kok temenan lho wah temenan sing 10 sing isi meneh sing dieliwe doan 10 wah yo keser-keser ngasih pejuat barangnya atau berlah lho ngene iki galak-galak wah sedina kudu ping-pindho bahkan 20 wae wangi keser-keser ku oke kowe ruwen kon ladeni kene wah duwe nang kene ngurayakan jual ya monggo nggih kukune nggih dawa-dawa ngene iki muke mecet ya ngeri banget mati lah sing tukang ngerokok niku metu kok sihat jajan lah niku kula sewu lho ditakoni kok wis sehat ora sehat kepriye wong nggo rokok ora noreke lucu nih Pak wis asaran anyar ini muga-muga maksude kula ki ngene lho yu sing lanang ya diperhatekake ngoten nggih men ora dadi wong tukang usi cocok mboten mula wong lanang akeh dosane kan temenan ora main-main ya ngoten lah nek wong wedok ana dosane ora dik ibu wah kok takon gembrubu nek wong wedok wah kok ngeri mbah iki nek wong wadon tambah wah arep ngaji lho jilbab kok keser-keser klambine gamis mbah iki liu gawane tas cilik lah niki Mbak Uti presane niki nek ngadeg ngoten klambine lak kaya tutuk meja prasmanan inji selawatipun apa serat penjajah inji nguasa klambine metu tis bae bareng kaya biksu tong wah gaya waduh gaya kaya biksu tong ye sanjay mau luru kitab suci po ngawur lah Sumboko gak kencang lebutnya aku nek nganggo Sumboko gitu aja kualat teman serat satu rang mateni nek jai guyon kok karo aku kok
Mesin bales iki luwih kejam. Ana bisu tong kan apik, mosok sing kok kethek lho. Nalar mungkin mbok yo mikir ngono lho. Oh, wis ora kagung. Ya nek aku kethek tak mantul lagi. Bae seneng ya. Oh Mas Kiai, dinganu wae, graut wae. Graut wae. Oke. Niki temenan lho. Oh wadone presane pengajian mriko-mriki nggih mboten. Nggih apik le ngaji mriko-mriko nggih jos. Ha ning kadang ngaji ora ana rene. Jilbab keser-keser klambine gamis. Ha nek karo sing lanang galak itu kethek angkrem. Dosa yo. Ayo jujur. Wonten mboten wong wadon sing cok galak karo sing lanang ana ora? Senengane maido karo sing lanang ana ora? Ya pirang-pirang kok bisa sing lanang do pucet-pucet yo kek. Pemene sing seragam bladike kae. Ya pucet kabeh lho kae lho. Sabar kan, sabar. Lho ingon-ingon sabar. Tak kandanan men apik. Aja cok galak-galak nggih nggih. Temenan manuk jalak kuwi cucuke kuning, sing wadon galak, sing lanang kering ngono lho. Wong senengane cok ora imbang. Ya wong kadang-kadang wong wadon nek ngomong nyuwun sewu ya apik ning iki maknane kan jero. Urip seprono sing jejak mung tambah anak cocok. Nah, mulai kok ngono kuwi. Aku jane seneng karo sampean yen gara-gara mae karo pake. Ora mun aku wis dadi bojo tentara. Waduh. Tentara karnaval. Ya Mbah Uti. Aku ki men pacar polisi, polisi ini tidur ya berang-berangan. Tekan ratan gede jugul. Ora tanggul sisan wae apa dalane. Dalan kok sithik jengkul. Iki jane dalan apa tanggul? Nalare cetok. Ning nggih biar pelan-pelan kok nggih. Wong kadang saene nek bertulisi tok pelan-pelan Mas, ngono iki jorang buku kok ya sampe ngono kae. Nek perlu malah dinganu wae Mas, jangan dadi blumbang le apik malah. Apik ke paculi sisan. Mangkelke nyong sarep marep kowe. Wis. Cetok. Ya ngono kuwi lho kadang-kadang wong lanang ya ora iso nyuwara apa-apa gajah. Mulane nuwun sewu nek ngendika nggih sing ati, tingkah laku pengendikan itu disinkronke. Ndelok suasana, ngono lho Bu. Mosok sing lanang nyambut gawe keringet ngasih kena diperes jajal. Lambung ora pedhot-pedhoto. Lah kok sing wadon gawene dandan gluwing kacamata ireng minggat senam jajal. Ora dosa ngono kuwi. Mbok nalar iki do dienggo. Ora. Yes. Asing lanang gek nyambut gawe waktunya malah 1 2 3 4 1. Pak musik ora dadi. Selamedian. Tua-tua ndadak legingan barang. Mbok ya wis to Mbah. Lho nuwun sewu lho. Senajan leggingan nek wis sepuh tetep keplek. Wis ah nang mesake Mbah Uti. Lara wetenge Mbah Uti. Ame cewu ya Mbah Uti. Lah nek enom ngono kan ya to. Disawangi ora ono vitamine ngono lho. Nek tuwa ki mengandung formalin. Ambune balsem. GPU gaweane senam esuk-esuk jualan-jualan lari-lari padune le arep jajan soto meneh enak kamu arep badok wis mudah-mudahan kita akan bahagia ya Bu dangdutan ra apa-apa ya Bu ya siap iyalah wong urip paling penting syukur lho ya oh niki poine urip ki do kae syukure sithik nongan kluwe monggo tentrem keluar gane Allahumma kula ambali Mbah Uti urip kuwi do kehono syukure sithik nongan kluwe bakal tentrem atine cocok dawuh pangerane
pundi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Sapa sing gelem syukur mongko bakal ditambah nikmate. Allahumma nek awak dhewe ora gelem nyukuri nikmate Allah, inna azabi lasadid, siksane Allah sing bakal diparingke dhateng kita sami. Nah niki saderenge dangdute kula mulai iki. Wis pokoke niku dalu niki ora ngaji ndongeng lah. Paling penting Mbah Uti bungah aku seneng aku. Tenan lho semprot-semprot ra iso guyu kok. Kae wong lanang barange saraf stroke ringan barang kae. Wis ora semangenes Kang, urip itu kok sing bahagia. Hidup slow kayak di pulau, santai kayak di pantai. Ngono urip kok ngenes temen. Niki lho bahayane wong sing ora gelem syukur, Bu. Ana hadis kudsine Mbah Uki. Pripun ngendikane Kanjeng Rasulullah niku liwat hadis kudsine Allah dawuh ngeten. Man sapane wong cara bahasa pondok. Lam yardo kang ora rido sapa man. Walam yasbir ngala qodoi ing atase kodok qadar ingsun Allah, ora rido karo kodok qadari Allah. Walam yasbir lan ora gelem sabar sapa man ngala balai ing atase balak coba ning sun Allah niku ngeri Bu. Terusane napa? Fal yal kamis lunga wae kono ngono lho. Robban siwaya luruh pangeran sakliyane ingsun Allah ora tobat kon minggat kon luruh pangeran sakliyane Gusti yo sapa pangeran Diponegoro wis ora ketemu kok yo. Mulane napa mawon teko disyukuri alhamdulillah. Ku kasih sebuah lagu buat yang ada di Serambi Masjid. Wah, ayangku. Nah sing kene kan mungsuh lah ini. Sampai aja menjemputku, bahagiamu ngaji sambil dangdutan. Ku selalu mencintai menyayangmu, engkau tulang rusukku. Dijawab nek ngono sewu nggih, nek iki mengki kurang paseh ngapunten, niki lembir mawon lebar dados alumni saking pondok, niki medal pondok pesantren iki. Ning pondok bersalin. Ayo santriwati hingga orang kena keliru apa-apa lah. Iya wong guna biasanya kena sallallahu ala Muhammad pendangdutan yo kiai iki pendetan yo santri hingga di surganya ku ingin bersamamu. Alhamdulillah. Ya lumayan lah. Midodari ini kalau sudah apa-apa lah. Elek-elekan kalau pecet-pecet. Nah suaraku. Ya terus ke. Ini lah gelap apa ibu suaraku. Menang terokan. Ya lu melu mas Kia ikut nalarmu gitu. Orang melu mas Kia melu sapa. Melu tukang ngurjeng ae cetha kae berangkat nang neraka jahanam. Kacau dan ayo kita tekan mesti rasanya iso duet karo Mas Yai mesti rasanya wah kaya setahun ratus itu suci dan menjadi setan banget. Ya wis tak toko soto wis tambah 50 wis ora apa-apa lah.
men bangkrut ya ini kere sisan. Yo dan jadi bidadari cintamu. hidup hambamu hanya menanti rahmatmu dan ridhomu ya Allah. Semoga pula akan tetap dalam bimbinganmu ya Allah. Ape langsung lurung nguyuh kabeh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Wah kowe ndek romantis lho krungu suarane iki iki langsung ser ora kuat nahan ser. Muga-muga maksud kula dangdutan iki masyarakat cedak paringono bahagia. Keluargane tetep tentrem Allahumma. Wis ngono kuwi wong urip kuwi mung sawangsi nawang. Cocok mboten? Aja duwe pikiran. Kula kadang cok ngomong karo kanca-kanca niki, iki aja duwe pikiran. Nek kedipek wong sing bahagia nuwun sewu lho, sing sugih mlegedu usahane rono rene, uripmu arep happy bahagia dereng mesti nggih Bu nggih. Urung mesti upama uripe nuwun sewu sing lanang sugih mlegedu usahane rono rene ning nek stres ngono bengi diamuk terus kowe lambene sik jeder kae esuk ge mongko arep bananan apa ora ya bedrudin tetep ora bahagia gitu Bu. Mulane kula cok sering ngomong urip kuwi sawangsi. Lah wong sing bahagia ki sing kaya ngopo? Sakwise halal bihalal mampu bersyukur ngono lho. Wong nek kula niku cok biyen ngendi napa ngrungokake ngendikane para pepundhen Mbah Yai riyin. Urip ki penting iso dahar, iso munjuk, awake sehat wis pirang-pirang rahmate Gusti Allah. Adapun liya-liyane iki kanugrahan. Ngono lho. Aja njuk mikir seprono seprene wong tambah antok lah. Ya nek kabar iki lho, Bu, kabar nggih. Ning niki kabar entah betul atau tidak atau pop atau tidak ora ngerti. Wong wadon iki nek legan njuk kesih nom tapi niku legan tur enom. Niku nek kabare nek kepengin bahagia, kepengin happy niku malah nek diwayuh kiai kabare niku lho. Kok muni remuk-remuk remuk-remuk ya bahagia bahagia hancur. Mulane kula kok matur pun hidup banyaklah bersyukur alhamdulillah. Nggih napa mboten? Ngeten Bu. Atine awak dhewe niku nek nuwun sewu. Wis kulino kanggo gawe syukur niku napa mawon dadi seneng. Tanggane seneng, atine teko melu seneng dilalah niku Bu. Nggih napa mboten? Tanggane bahagia, atine melu bahagia. Ning nek atine jenengan wis ora tau nggo syukur, jenengan wis adoh karo pangerane, tanggane seneng atine lara. Ora hehehe Bu. Ora temenan kok. Wong tanggane iki padahal lagi sedulure lho. Gawe napa sewu ngrehab omah niku sing ngarepan ngeten iki to, wong arep boten direhab, dicet-cet. Lha ngomong-ngomong ki ora mangdo gumun. Kekele dandani omah kekele adol warisane sing wadon ngajar. Mbok yo luwih adol sing wadon yo luwih, garong yo luwih. Cerewetan. Wong nek lara atimu lak ngono kuwi. Mula wong niku ora penting iri karo sugih tangga niku mboten penting, nggih mboten. Aja pisan-pisan ning kadang cok wonten mboten ngoten niku. Ana drengki karo mulyane sedulur wonten mboten. Wong ya teko. Nah, to, klambine bathik iki teko. Ora semang lunga kan ngono wae. Kok ndak arep lunga bareng kok rumangsa. Niki awake dhewe ngono lho. Kula ayo balu niki dengan adanya halal bihalal sesudahnya memohon ampunan lahir dan batin, guys. Iya dah, kayak fotone kae. Sing saka Dandang Pangure ya. Mohon maaf, guys.
ora mung ngono-ngono tok atine ya ditata ngene mboten sucikan diri sucikan hati lah nek mau sucikan diri gampang wong gresik-gresik awak bahasane mbok cah loro iki glopotan ngene rasane bukan gresik lho iso kopiok nang nggon kalen gitu cegulke kualen kopiok sing nemen ringso lebare kosoke nganggo alang-alang apa-apane resik bintas camelke ya emangnya pedet-pedet iki kaya mangkel kosok ya grek-grek wis minggir nek mensucikan hati arep pripun gajal nggih mboten mulai semoga-moga setelah kita bulan Syawal sudah juga mau meninggalkan kita yuk saniki sing paling pokok tata ati riyin ngoten nggih temenan Bu wis ati ditata keluargane insyaallah bahagia Allah fil jasadi mudghah sesungguhnya di dalam diri manusia ada gumpalan darah tatkala gumpalan darah itu baik akan menjadi baik Allahumma tapi tatkala gumpalan darah itu rusak akan menjadi rusak fa innahu qalbun sesungguhnya hati Allahumma kula cetak niki tergantung wis apik kaya ngene wis rukun kaya ngene derek atine do ditata ngoten lho men kerukunan iso lestari Allahumma zaman saniki cok ngeri Bu padha agamane beda organisasi kadang ora rukun lah ngeri toh kita harus paham Islam adalah agama terbesar mayoritas di negara Indonesia dan kita paham pula organisasi ini ya werna ana NU ana Muhammadiyah ana Islam Kejawen ana jare Dharma Gandul ana Bu malah saiki jare ana anyaran iki Gandul Dharma bareng ora genah wis ning jujur Bu wis pokoke anggar Indonesia ki adanya kita orang NU dan orang Muhammadiyah itu saling sinergi dan saling bersatu negara akan semakin damai Allahumma wis to tenan wong iki mung kakang ngaji kok ya nggih mboten mula nalika salat subuh ana sing nganggo kunut ya alhamdulillah kowe awak dhewe kunut kula nggih kunut Bu wong ya arep kaya ngapa ya awak dhewe tetep nderek-nderek ngoten niku ana sing ora kunut ora apa-apa ngono lho paham mboten niku ki sunah ngono salat subuh nganggo kunut ya apik ora nganggo kunut ya apik sing ora apik sing ora tau subuhan iki mbok rungokno ngono lho ya sing ngaji klitah-klitih rono rene ya apik sing jagong ya apik sebab nek ora rono kok malah nguyuh nang kono ora apik mangkel aku rasane mbok kayune lega isan yo lah niki temenan mula urip nang alam donya ki teko sing rukun nggih Bu nggih kerukunan dijaga Deipul dalem lah bisane rukun pripun balek atine sing do ditandani nggih mboten sing ora seneng tahlil umpama undangan tahlil teko rawuh ora semang muni ora apa-apa A1 bali ora-orane ora nggo berkat sing seneng tahlil teruske nek kubur teruske ngoten nggih Bu nggih atine ditata ora semang kiri ganti karo sugih tangga wong nek pancen takdir sugih suket godhong rewangi takdir kiri suket godhong gede lho asing lho ngomong niki teng pundi-pundi tenan Bu wong nek takdir sugih mbok mung nganggur nah nika sing jejer lampun kok niki nek ora salah nika wit kelor niku niku sae lho Bu tanduran sae lho Bu bahkan daunnya sebenarnya niku bisa dikonsumsi tenan dibening gak leres gitu nggih apalagi untuk ibu-ibu yang sedang menyusui wah niku nek gelem dahar bendungan nika wah insyaallah lho asine iso bludak-bludak wah sing lanang barang melu ngombe temenan yuk menesan jengat legah
Tenan. Ane karo takdir kere nandur gandul beda lomot. Nggih mboten. Nandur lombok ya malah kriting, patheken. Disemprot esuk tekan sore pathek men ilang malah kesasar ronjap. Entek. Nika apik nika tanduran kelor niku tak. Nyuwun kancane kula niku daerah nggih Muntilan apa pundi daerah Bludung niku. Gini niku nandure ngoten niku. Nah, kelor niku nyuwun ngenjang niku dipencerah mau dicek lagi urip. Nah, temenan, nggih kanca kula asli pekarangane tandur kelor ngoten niku didol. Masyaallah bareng surip niku didol sembangun rumah. Nito tumbas mobil. Ning ya sak pekarangane ya adol panjenengan. Bae langsung alah panitia edan. Ancen merica. Liyu. Wis harap-harap rono wae ya. Adune iki kiai edan ya karo pancen. Ya maksudnya kula kan ora kena iri karo sugih tangga ya to Bu. Ngono mula atine didandani kok Bu kok. Gaweke lagu saka Jawa Barat ini lagu sing tak seneng ini. Niki kan sing gawe viral ya Gubernur Jawa Barat iki. Sing jos niku sinten Bu? Kok do ngerti to KDM lho. Asem jangkrik tenan kok. Ora karu-karuan. Yo, gawe lagu Jawa Baratan, digawe lagu nek Jawa Tengah kan dangdut, Jawa Barat apa Mas? Jaipong. Tombo ati akan limang warnane kok kulo iso keplok sing takon sapa? Mbok nyenang kene kan bagane keplok bareng. Urusan sekali kapan ana bagian keplok kuwi. Wong kon do nyanyi malah ya bikin jawab limang warnane ngono. Ya Bu ya. Malah sing kono mikir deleke nang lambing isok. Rada kenang tengu ya. Diminyaki ku bali diminyaki. Nek ora nggo jelantah. Tong. Nek ora nggo cukil. Tombo ati akan limang warnane kaya Jawa Barat tentukan ya gini suaranya maca Quran hangenan sak maknane pindone Mbah Uti salat lagu-lagu Allah salat apa Mbah Uti nek dalu takajud salat takajud etan ing dalune wong kang saleh kumo
gamblang nggih nggih nek ati niku pancen tambane ra ono liya mung ono niku salah swijine niku maca Quran gajal olok-olok nggih mboten tenan wong dhewe niku wong Islam kitabe suci Al-Qur'an please monggo sedina sewengi niku ada 24 jam lho bayangke lho mosok mung tek gawe dolanan HP mbok yo bar maghrib tekan isya HP ne pateni off ngoten lho karo gawe ngriset men HP niku awet tenan Bu kula niku gadah HP niki murah riyen awet jaman riyen tekan dari nanti ganti kula ning niku setiap maghrib kadang tekan isya kula pateni kadang nek mboten pengajian bablas dalu gitu kula percaya ngoten sale ana bojo men aman ngoten maksudnya ya nek ora pateni ra aman ribet wae kok ya toh ning awet tenan Bu alhamdulillah awet ngoten lho maghrib isya niku gawe peraturan monggo baca dalem jenengan kiambak-kiambak keluargane kiambak-kiambak didamel peraturan HP maghrib waktu maghrib sampai isya off gawe napa yo kala-kala jajal Quran iki dicekok diwaca ajar-ajar nggih mboten sak ayat rong ayat telung ayat sak mampune njenjang terus ke melih tekan pundi ditekuk njenjang terus ke melih ngono lho Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi mbok Quran iki diwaca sapa sing gelem maca Quran mongko besok dina kiamat sing ora karu-karuan iwe Quran akan hadir untuk menjadi penolong menjadi apa Bu? Penolong ya tiru-tiru kaya putune wae penolong nggih mboten dan Quran itu dapat menjadikan apa nurun fil qalbi cahaya dalam hati nurun fil qabri cahaya dalam kubur wis werna-werna lho ngoten lho kala-kala kula niku jan payah dipul apa meneh to Mbah kula niku ya seneng ngajeng deres Quran neng pun blawu ya wis bar maghrib isya kok ngata-ngatai maca surat Ikhlas napa Fatihah nggih mboten wis ngoten niki sami mawon kalih wau istighfar kok diwaca leres niku lho lha ning kadang mboten kok krungu aku dunenge duwer lho nek ora Mbah Uti tak tantang gelut lho ane wong Mbah Uti tetep Mbah Rokai ngono lho iki lasane gemes ya ini lho tenan lho Mbah Uti ngono lho ali wong boten gajah kon maca Quran ngendikane wis kuwur kon maca selawat ora bareng-bareng ra semangat bareng kon jare nglakoni dosa kon maca istighfar ya ora patek seneng nek maca tanggane kok lek khusyuk istiqomah jamaah min fadlillah al-fatihah dan niki gresane ibu-ibu cetak niki nuwun sewu lho tak lirak-lirik ket mau niki nuwun sewu ya bibire kan tipis-tipis A1 kan wong wedok niku kan muni lambene tipis cerewete setengah pokat niki yakin tenan lho niki ini nek sing lambene kandel pancen mboten ini nek sing lambene kandel ngaten iki lho bibir niku kandel yuk pipine rada templuk-templuk awake gemoy iki sing mboten cerewet ning dua blek blek boleren gendeng tangga ya niki nuwun sewu cara jujur-jujuran sing cok gendeng tangga kuwi sing seneng gendeng kira-kira wong lanang wong wedok ora ana bangsal kok ya ana bangsal tak nyeret wong loro iki angket mau ki mungsuh terus iki lanang
dijagate wong lanang kok seneng glendhenger ana. Langka wong lanang kok lamis iku langka. Lah. Ngeten Mbak Uti. Wong lanang niku to nek ngumpul niku Mbak Uti. Niku paling mung ngerokok karo ngopi. Karo ndongeng kerjaan niku asate. Ngoten. Ning nggih pancen jujur Mbak Uti, nek rada suwi ngoten niku njuk. Kenapa ora kok gendeng ndongengke rondo pancen. Pancenan. Ning kan demi kebaikan itu Mbak Uti. Dadi ndongengke wah cetake saiki ana rondo nom mesake lho. Ayu tur anake yo cilik. Ayo apa? Ha yo ning apik tenan pancen rondo kuwi. Nah, kok iso to? Ayo mulai dadi rondo ki ditinggal sedo, ditinggal mati, ceritane karo sing lanang ngoten lho. Ngoten ndongeng ngoten niku. Nek gelem ngopeni jane apik karo niat ngopeni bocah ya yatim. Ning genah kaduse yo teko. Tur kaduse kan ngincer. Jenenge wong ngincer nggih mesti menggagalkan to. Are ana apa to? Nika lho Pak Kadus ndongeng rondo. Allah ora do genah kok ndongeng. Kayak sing lanang yo mati pancenan. Lah nggih to Pak Kadus. Ning kowe ngerti ora? Lah napa to? Sing lanang ki mati ling ngenes. Akhire Kadus kono bapakne nek arep milu ngenes. Ngono. Wah ora wani Pak Kadus. Semulane ramang melu-melu, jajal kok tak pandangane aku. Pandangane. Semoga-moga iki bengi nggih kala-kala baca salat tahajud Mbak Uti nggih mboten takum barang niku kok wa minal lail fatahajjat bihi nafilatan lak ngasa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud. Ayo kita bangun sholat tahajud untuk menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajat dening Gusti. Dipul apa Mbah Uti? Kula niku ya kepengin ajeng tahajud. Ning kula mboten saged dongane tahajud. Napa-napa. Berbisik langsunglah kepada Allah dengan bahasa kita masing-masing. Allah ngertos Bu. Lah nek Gusti ora ngerti bahasane awak dhewe ya ribet ngene mboten. Aja meneh kok wong Jawa, wong Cina, wong Jepang, wong Londo bahasa semut kuwi ngertos kok ngene mboten. Kula donga mboten. Dadi ngeten, jenengan sing ayem Mekah Madinah niku kathah mriku tempat-tempat ingkang mustajabah. Muga-muga niki saged rawuh rika kabeh. Mbok ngumroh, mbok bulan-bulan ya yu. Mbok ngimpi, mbok ngopo pokoke sarana lah. Tukake sarana tenang wae cek bareng kula ya ora apa-apa. Oke nek sing kurang duite insyaallah tak tambahi ya ora ketan 50 maksude ngono kan ya ini royal lojong diangkrut jadi kere ya ning temenan teng mriku tempat ingkang mustajabah kathah ngeten paham nggih. Jadi Mekah Madinah itu tempat-tempat mustajabah kata. Lihat jeneng masuk haji toh. Ning Indonesia Allah memberi keseimbangan. Tenang mawon. Napa? Waktu yang mustajabah. Bener lho. Kalau ngasih ono niku nyanyiane demi mas. Demi apa itu? Demi rasa Masya Allah. Komen gitu Bu. Waktu yang mustajabah contohnya tiap waktu sholat itu dungane ya mustajabah. Dalu jam 1 di subuh ya mustajabah. Ngoten lho. Bar subuh mustajabah. Jumatan wong lanang-lanang timut-timut Pak. Nalika khutbah nika rampung yo ajeng khutbah melih kan mendel nika tengah-tengah. Nika wektu mustajabah. Damel donga niku ngoten ning ya senajan nanggon wektu mustajabah nek donga niku nggih sing setara. Ampun ngawur nek mboten setara nggih kesembadane nggih angel. Wong
turun jedak kok ndonga ya Allah. Malam hari ini hamba bertahajud ya Allah. Hamba ingin sekali punya helikopter ya Allah. Kowe ora waras. Wis garis miring gemblung ngono mawon. Lah njuk upama duwe kan gak gawe ngurane gendenge tangga kok. Mbok nawari niku gitu. Hamba ingin sekali punya sepur ya Allah. Kira ngene meneh. Ya ora bodoh, ora beda nun sewu nggih nun sewu tapi Mbak Uti nggih. Swangking gandrunge Mbak Uti upamane kok bengi ndonga ya Allah. Kula nek kelingan anak saya itu kok deg-degan ya Allah ya. Kaya-kaya kok kula cinta. Ya Allah. Ayo ngeri. Muga-muga kiyane saya itu terus mayuh kula lah. Ayo nek tuwa ya men dopeni lurahe. Nek ora ya kaduse. Nah, iki donga niki kudu disetarakan. Lanjut donga sing paling istimewa napa to Mbah Uti? Jane mono ya sapu jagat niku istimewa. Nggih mboten? Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma sing nomor 3 napa? Wong saleh kumpul megelang niku wah. Pepunden-pepunden dhewe niku kathah. Sing pun seneng-seneng ziarah diterusake. Yuk sing dereng seneng ya ampun lin damel hukum secara ngawur. Oh. Dadi ngeten, wong damel hukum niku kudu ngerti isine atine wong. Nek aja ngukumi lho maksudnya. Niku kudu ngerti isine ati. Aja saka kadoan kan. Ora seneng ziarah nek kesedulur sing seneng ziarah kae. Gak ontak-antuk nang kuburan kan. Gak njaluk karo kijing. Ngawur sampean kan. Kaya kula ziarah niku kula ora arep njaluk karo kijing, ora arep njaluk karo ahli kubur mboten. Ndongake nggih mboten. Ngoten niku nek njaluk ya tetep karo Gusti Allah. Mboten. Kula asring seneng angger tak urut, nek kula soal tak urut larang-larang ngoten niku. Teko ngadi wangsa. Nah, wis bengi ngoten niku njlingker loro wis ketara. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Dadah. Sampai ora didosa. Lunga loro meneh lunga tak rampung itu maksudnya pengajiane ngono lho. Pokoke kula tak critane kok kula nek ngaji ku terjabat delok-delok ngasih lunga 5 berarti 10. Lah niki tenan kira ada. Kula tak urut Nabi Wongso, Mbah Nur Muhammad, Sowan, Pring, ngene mboten. Darhan Allah yarham medun. Mbah Mat, ngene mboten. Pesantren. Bablas Garjo cus ngaten lho Bu ya rombongan bareng Garjo munggah bablas wes ampun kebablasan tekan kopeng nek kono ora ono sarene pesarian dadi dhewe-dhewe iki lho nek kono pesarian kata ono 200 300 150 ya nek sing 400 wis kanu banyune anget esuk oleh sarapan apa ngomong gini ke peneliti ya sing marani siapa? Juru kunci kok ya kata-kata sesuk oleh panganan sego goreng ora enak mangkat asem tenan padane kirik wae mangan sego goreng mangkat wis aja bablas ngono lho Tanjung Medun ser niku Allah yarham Mbah Mangli cocok Mangli bablas medun Sunan Geseng munggah les cus biasane kula subuh dumugi nggih Mbah Sirot Payang wah atine kan ternyuh sulungku khairum minan nar sepo-sepo krupyu santri sepuh mutiang sing sepuh itu jamaah sing nomor loro atine krupyu salatu khairun minan naum
termasuk apik Mas. Ono kene udan subuh ngoten sallallahu alaihi wasallam juama butuh. Wah, loro. Ekol wis rampung subuhan tengah jeni kalau sing kiwon rika iki lak wonten bubur pagi. Mam bubur alah 10.000 komplit yuk. Oleh warung makan bubur lanjut mung rada ramyang munggah teng tidar ngono apa salaman karo kanca-kancane. Oke ketemu bolo-bolo bapak lemune bapaknya teko asal ini aku bapaknya kan ya kepiye koncoku kan dadi apa mosar dadi selir tak dimungsuhi Akil bangsa pun begitu mudun rampung unduh wangsul guru ngoten Pak niki arasan niku atike seneng tentrem ya syukur bagi diri Mbah Allah ya Mbah Amit kajuran megelang niku mbok durut sewengi kadang ora rampung wong kula kadang mantingan barang asik cek ora tambah mula wingi dalu kula kemantingan suwan Mbah mantingane suwi ra suwan iki bahasane ini ibu-ibu jutaan itu termasuk semangat kok nggih ibu-ibu ada ngumpul ajeng tak pundi sowan kiai waduh mantap wis muga-muga pikantuk barokahe kiai pundi to Bu kiai Langgeng ora cetha meneh tuwa-tuwa nah ngono ki apik Mbah Budi apik ngono ki apik kiai Langgeng ya numpak becak kae lahir karo camuk-camuk ngoten yuk fotone kon moto kiai Langgeng guys please guys ora cocok kok muga-muga atine iso ditata iku nggih durung kisrai jail metakil dilangi yuk ku kasih sebuah lagu untuk apa menghilangkan serai grengki dan jail metakil sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ojo ngantek dadi nengi wae lho akan menyimpan rasa dendam dan iri buang iri terpisah buang karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu takdirmu ya ilahi yuk
dosa-dosa hamba. Amin. Dan pula yang hadir akan tetap dalam bimbinganmu, banyak rezeki, umur panjang, dan soleh-solehah. Amin. Oh, sungguh tak kubiarkan dikala hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri, karena hamba sangat hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Rindu umatmu mengharap syafaatmu ya Rasulullah, ya ya Rasulullah, ya umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Bapak Ibu rahimahumullah. Sadar bahwa sesungguhnya aku tak ingin kita berpisah, tapi tak mungkin kita di sini terus. Garap dongo apa? Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa. Semoga tahun depan dapat berjumpa kembali dengan keadaan yang bahagia. Justru kok urunan meneh Mas. Jual lido usul, kiai ini kai wae. Kai wae. Di ruang kepenak, wong yang bagus. Jika sebenarnya hati pikiran aku Mbak Uti ingin memeluk gunung, tapi apa daya tangan tak sampai. Ini badan semoga bersambung lah. Kapan-kapan toto nyeket rampung. Ini sing terakhir tunggu langsung apa wonten sing bagian tunggu piyambak nggih panitia mau nggih. Terus pundi Mbak Uti? Wah, iki pakem ora iki panitia. Halo. Wong wae ora patek mireng langsung. Estu tanggung jawab Mbak Uti. Dene gur masalah langsung kan gampil. Maksudnya kan dungane njuk hitungane ajeng lemburan apa maksudnya kan mosok kabeh wong borowan. Ya sudah apa-apa. Demi pepunden kula Mbah Uti Mbah Akom, kula tak ndereke dawuh Mbah Uti Mbah Akom. Nggo ndonga nggo. Yuk. Astaghfirullah Rabbana semoga masyarakat Allah, dengan masyarakat
sya'an hal